Kok duren. Mbak Duren. Sinten asmanipun? Oh, Mbak ya. sing kok Kediri. Nggih, sing Kediri niku mau sinten Mbak Galuh. Oh, Mbak Galuh. Artine galuh ya apa? Galuh niku G. Gagasane dhuwur pengin arep iso sinden sing luwih apik. Nah. Lha, Mbok. Rungokno, Mbok. Gareng. Atine Tetep semangat najan godaane wong lanang kuwi teko ngendi-endi. Lah, kuwi lho, tetek tatak tanggon konsisten. L lumrahe wong wedok yen akil dewasa akeh garangan sing padha teko. Utamane para yoga. Lah ya apa? Ayo kowe ngerti ngene iki lek jam 3 ya wis bingung kae. Ke Tambul. Ya ora to Mas. Lek nguyuh diterne ning mburi kok ya. Oh iya. Harapannya orang tua semoga Anda menjadi wanita yang soleha. Amin ya robbal alamin, Mas. Cantenan bocah cilik wis diduwetne karo ngendi iki? Kediri karo Trenggalek, alhamdulillah wis kepenak kaya ngono. Sasikron. Iki engko isih enek loro neh. Panggil, Mas. Ditampilne, Mas. Bersama Mayangkara. Nah, Mayang Basuki. Mayangkara Basuki. Mangga, Duk. Coffee CO, Dek. Ya. Ayo, Mas.